Siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sudarsono telah Ibu Christine saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Walah saya dalu saya kebek sing mirsani ya Nduk ya, alhamdulillah sami rukun keluarga besar masyarakat dusun Maitan Dukuh Gebang nggih Bu nggih. Mugi kemawon sabubare nanggap siswa budaya pinaringan rezeki ingkang barokah, diparingi rezeki ingkang kathah, diparingi rezeki ingkang turah-turah, saged nyekolahke bocah-bocah, saged tindak wonten Mekah lan Madinah. Amin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kagum sedaya kemawon langsung kemawon kita tampilkan biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya, khususnya kagum penggemar-penggemar siswa budaya saking telatah pun di kemawon ingkang dalu menika saged kempal teng mriki kepanggih kalih kanca-kanca siswa budaya derek nyengkuyung masyarakat dusun Gebang sakukuban mugi kemawon panjenengan tansah pinaringan seger kewarasan boten wonten alangan sawiji menapa-menapa. Ya langsung kemawon kita panggil untuk Anda bidu wanita. Yang satu ini ada si cantik bersama Ken Tantri. Siswa budaya. Yuk. Asik-asik. Goyangnya. Indonesia deh.
yen jalan supaya tresno iki bakal kesempatan. Oke, terima kasih. Satu tembang rembulan persembahan dari. Ya wis ngene wae aku sing ning kene engko ana sing marani rono ngono wae ya. Ya Mas, popok beruk. Yo. Spesial kanggo Bapak Ketua. Ayo Tan, parani Tan. Yo digoleki. Ayo, udah sono. Ayo ah, iki golek amuan deman bloko. Di awan panase kaya wong lunga tandur lho. Sebelah pundi, Bu? Ada paman sing goyang jaran, nopo dikon ngertos bapak berakeli. Limaran kiselaman, teruke cekir gandeng Ya, Pak Ketua ya kok duding-dudingan iki Pak Ketua sing endi iki? Sing ketua kerusuhan ngacung. Sing ketua RT ya ngacung. Ayo Pak, iki mergo ya kabele cekak ora iso tekan kono iki. Ya Pak, siap-siap. Ya takoni Tan, Pak Ketua nyuwun lagu napa ngono? Heh? Piye? Dudur. Ya yen ketua kerusuhan nek ngono. Lah aku iso tekan kono ngono walah tak ganduli katoke. Wis pokoknya ngeram metu ganduli katoke, Nduk. Mas Tom. Mas Tom. Sing goyang kebon. Napa nika ngertos apa berakeli. Aduh Mas Tom. Genti sapa neh iku? Alah pintere, alah. Ki kan njaluk bagian, Ger. Angger mbok cekeli terus ketak bagiai nek 5.000 ae, Ger. Padha ae ngene kok nduk padha cekake. Wis ben tekan kene lah. Wis gawa lah, Mak. Pek lah. Nggone tukang son ora nggon kowe kok. Wis cekeli lah, Pek. Piye, Nduk? Bos Uceng. Duwe Uceng tenan. Lho aku Ucengku siji tak gawa ngalor ngidul ora payu iku nek malah ana Bos Uceng iku Ucenge ra umbruk-umbruk, Nduk. Bos Uceng. Aduh Bos Uceng. Napa dikang ngertos bapak berakeli. Limaran kiselaman, teruke cekir gandeng kir ukiran. Lho, Ucenge ra metu ya sumet ah. Sumet anggere ora metu. Ucenge mlungker ya mene kanyepen menawa. Piye, Nduk? Uceng, Mas. Uceng iku lho, Nduk, sing tak takokno, Nduk. Nek wonge ngono aku wis biasa. Uceng iki lho, Nduk. Ucenge. Ya bathi Uceng, bathi Ucenge endi, Mas? Ngono. Ya kowe takok, Nduk, kok kowe takokku piye? Ya kowe ya ngomong. Mas, bathi Uceng ya, Mas, bodo-bodo, Mas, ngono. Mas Pauji. Ya, Mas Pauji. Aduh
Pak Uci bos apa iki, Dok? Hah? Bos konveksi. Wah, cocok iku, Dok. Mesti ndek kathok akeh iku. Heeh, dongakno rezekine akeh, Dok. Biasane nek nyawer ngoten niku Pak, nek 50 ya sok men rezekine tikel 50, Pak. Nek 100 ya tikel 100. Ya karek milih jenengan, nah, Pak kepengin rezekine ditikelno pira ngoten. Nek 200 ya tikel 200, Pak. Bakale ya, Dok ya. Dongane ledek ya rodok mandi ya, Pak. Dalem piye Kang Mas? Bos Pairus. Ya. Bos Pairus. Aduh bos Pairus. Napa dikon ngertos bapak berageli. Bapak limaran ki selamat. Teruke cekir gading Bos Pairus. Takoni anduk, bos napa, Pak? Konveksi ku kabeh nggih, Bu nggih. Oh iya, anjane maitan godange konveksi ya, Nduk. Kowe nek gelem tuku kathok ning kene ya murah, Nduk. Sesuk kulaan. Hah? Jaluk kanggo kowe. Wah, jaluk lagune leh, Mas. Ya. Ayo, Bos, ndang ditokno, Bos. Nyawer 50 rezekine tikel 50, nyawer 100 rezekine tikel 100. Pathokane wong nyawer niku lho, Pak, nyawer 200 rezekine tikel 200. Mung jenengan kantun milih ngoten mawon. Ayo lho. Hah? Bos Lili. Masuk iki. Bos Lili. Aduh, Bos Lili. Ijeh Joko, Mas. Ketoke kok awake kok mentek nek menawa Ijeh Joko ngono. Hah? Bos Suro. Bos Suro. Aduh, Bos Suro. Cekeli. Napa dikon ngertos bapak berageli. Limaran ki selamat. Duit receh piye Pak susuing? Gak apa-apa ndak susui lah nek njaluk susuk. Wong njaluk gak meksa ae kok. Iya. Aja kuwatir. Sing cerak-cerak ae pokoke anggere sing ketok-ketok ngono ae lho, Nduk ya. Bos ondot. Aduh, bos ondot. Napa iki ngertos bapak kotak-kotak, Mas. Ana gambare SpongeBob, Mas. Lah aku iki mau gugup lunga ngetoprak wis kawanen lho. Wong wedok iku ra ning omah kewajibane akeh. Lah iki rasane kresek-kresek bordiran ngene kok ketoke kok kathoke anakku sing tangguh. Bos Japar. Aduh, Bos Japar.
Ya engko sik Mas, iku ben metu sik iku. Ya Bos Japar ndang diodot. Ya ndang ngaleh. Bos Heri. Waduh. Semene bos kabeh alhamdulillah ya. Bos Onci. Aduh Bos Onci iku sedo iku sedo. Napa dikangertos papa berokeli. Papa limaran ki selamat. Baru cekir kadeng akhir ukiran. Ora Pak, kadung ilang kok. Iya, wis kadung ora nganggo diapakno, ya ben lah. Ya, cek kuatir, Dok. Bos Heri siap-siap ya. Wes, Dok. Bos Onci wes, Dok. Wes cair. Oh, masuk ya, matur nuwun, Bos. Bos Heri. Aduh, Bos Heri. Napa dikangertos papa berokeli. Popoke limaran ki selamat. Baru cekir kadeng kir ukiran. Ayo Bos Heri. Wes, Dok. Heh, sing ndi wonge? Wis kecekel ta durung? Wis kabeh komplit. Durung ijane sing kurang kliwatan, Pak. Ayo ndang usul lho. Bos kamu. Aduh, bos kamu. Napa dikangertos papa berokeli. Popoke limaran ki selamat. Baru cekir kadeng kir ukiran. Ya iku bos kamu. Ya cedaki rada suwe lah ra apa-apa, Nduk. Nganti sak metune pokoke. Weh ya ngono kok, cair kok. Ben Mak sing urunan ben marem. Mubarno Mak. Sok ben nanggap neh. Piye, Nduk? Bos kresek ning jero omah. Kadung boma wonge. Mbok parani. Nah iya nek diawat-awat ning jero omah piye jajal? Bos kresek boma iku mau lho. Aman. Agetan. Bos kresek. Aduh bos kresek. Boma, Nduk. Napa dikangertos papa berokeli. Popoke limaran ki selamat. Baru cekir kadeng kir ukiran. Ya, lah ngono, Nduk. Kok sediluk men? Ngono sediluk lah wis marem ya. Heeh. Pon, sampun sedaya nggih Pak, mboten enten sing kliwatan. Kurang naik jeh. Bos Mongkles. Ya ngono nek sing kliwatan ndang diusulno. Iki mumpung ana ketoprak kok. Bos Mongkles. Aduh, Bos Mongkles. Kenapa dikangertos papa berokeli. Popoke limaran ki selamat. Baru cekir kadeng kir ukiran. Ya lho ndang usul lho sing kliwatan lho. Ya, wis komplit. Ayo Bos Mokles. Metu pisan apa metu pindho? Biasane pisan ae kok do lemes wis. Pripun Mas? Bos Gudel. Iya leh Del, Gudel.
Berok kok iso digawa nimbal-nimbal ra karu-karuan ki kok nek dibalekno rupane kaya apa. Bosku del. Aduh bosku del. Napa ndika ngertos papa berokeli. Opo limaran ki sulaman. Teru ceker kadang kir ukiran. Wis Dok, wis kecekel. Ya, wis komplit. Nek wis komplit ndang mlebu rene, ndang balik. Hah, iki kok aja sewengi ditutokno ra barbar iki. Santo. Ya, Bos Santo. Aduh, Bos Santo. Ngapa ndika ngertos papa berokeli. Popoke limaran ki sulaman. Meruki cengkir kadek kir ukiran. Ya, nek wis komplit ayo balik. Aja lali matur nuwun ya Nduk ya karo dulur-dulur maitan dukuh gebang khususipun. Mugi-mugi rezekine barokah, usahane sami lancar, desane saya maju, murah sandang, murah pangan, gemah ripah loh jinawe. Ya, dilanjut kembali bersama siswa budaya, kita panggil untuk ada bidu-wanita yang berikutnya. Are La Bangsa. Yo. Yo. Asik. Yo.
ya. Kita panggil kembali untuk Anda bidu wanita yang berikutnya, langsung aja Rainita Giselda. Spesial dari Bapak Ketua. Monggo Mas, pikir Kerry. Yo.
memang permintaan pikir Kerry juga sudah terpenuhi ya nak ya. Ya ada permintaan kembali kanggo kowe monggo. Ya diani manjakan nih langsung kemauan diponaturaken. Spesial buat bos-bosku semuanya khususnya bos-bos konveksi dari Gebang Maitan ya nak ya. Salam kompak selalu. Monggo diaturi mas. Sensor mas. Yo.
kanggo bos-bosku kuabe ya khususnya ya. Ya coba kita panggil kembali bid wanita yang berikutnya dari Siswa Budaya. Ada si cantik bersama Nana.
Nanti ya wis teko.